Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kita sami pinaringan rahmat saged nerusaken aktivitas pengawasan menika. Mugi-mugi dan kita sami ngaos rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi dan kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan lan rumiyin monggo kita sami bareng-bareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa 'azizan fi 'uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah ya minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wassarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, para rawuh, para sedherek, terus tiyang sing pun bener-bener masuk wonten ing wilayah kehambaan, masuk wonten ing wilayah keakraban dumateng Allah menika sangat terhormat. Ning sak wangsulipun tiyang sing lepas saking menika wa amman adaha ulai fahum abidi nufusihim as-sahwaniyah. Amman anapun utahe wong ada haulai kang sakliyane mengkono-mengkono wong sing dadi kawulane Allah iku fahum mongko utawi man iku abidi nufusihim dadi kawulane pira-pira nafsune man as-sahwaniyah kang bentuk syahwat. Jadi sing tinggu ukuran itu betul soal salah bener elek apik. Tapi sing tinggu ukuran seneng apa ora. Nah, ini aku seneng lho mbok nyabrang laut tak marani, munggah gunung tak parani, seneng. Jadi nek dijisi ini jasa apa ora. Jadi dia itu
diperbudak oleh kesenangannya sendiri. Jadi hobi jauh nih, hobi memanjat gunung. Ini sampai ya piro ae iki oleh apa? Paling-paling mencetak bendera ning dhuwur. Terus, nah, itu kalau memang dia niatnya itu memang benar-benar ingin menjadi hamba Allah, nggak masalah. Tapi ini sekedar saya telah menaklukkan gunung, gunung ditaklukkan. Itu benar-benar artinya. Itu hanya kesenangan. Sampai mengalami kejuan hati. Tak jane apa to? Wong ibadah iki. Menawa pun nate kula terang ini. Jadi wong ibadah ini sing penting ora kok soal tumindak apa sing dilakoni iki jane ora-ora niku namung ekspresi mawon ya. Tapi sing diterang ini mulai kalau wau ora zina, ora anu. Sedaya niku namung ekspresi, maksudnya penampilane, wewujudan tumindake. Tapi sakjane sing dadi soal niku bonggole. Menapa to kok iso muncul lakon sing apik ngoten? Karena pancen enten bonggol sing jenenge iman. Lah sing jenenge iman iku mesti meninggalkan nafsu, meninggalkan syahwat. Nafsu niku napa to? Nafsu itu adalah kedirian. Kedirian itu ya keakuan. Titik aku ngoten iki. Sampai untuk memutuskan pun dia minta dia yang memutuskan. Ini jenenge keakuan. Nah, wong sing pun kena penyakit keakuan ngoten iki, maka dia tidak menjadi hamba Allah tapi menjadi hamba akunya sendiri. Sampai umpamanya ayat perintah salat itu dia disaring sik. Lah aku cocok sama orang lah, aku gak cocok ya ora budal. Lah aku cocok ya budal. Betul-betul ini mau jauh nih. Perkara dhek kelas. Karo takmir masjid ini jamaah masjid pun mau. Wah, jamaah ini. Itu nyembah apa? Ya kok terus lek imame wong iku terus kowe mau salat tapi lek imame kok kowe gelem ning perkara mbok saring nganggo nafsu iki. Itu ana apa ngono? Iki sing ngitung ngono kuwi apa? Sing mutu kuwi sapa kok malah lek iku sing imame ya aku tak melok jamaah. Tapi lek sing imame sing kok moh aku lho. Kok malah terus diri-diri ngene ya terus hukum jamaah beda-beda lho. Dengan itu Pak, sakit terjadi ya. Itu kalau diurut orang yang model begitu, sebenarnya dia tidak menghormati Allah, tapi dia menghormati diri sendiri. Aku kok tidak, ya betul. Dengan ini, mata Fatihah luwih fasih timbang kono pelo. Aku kan makmum, begitu lagi. Berarti yang dihitung orang kok soal ketundukan yang Allah, tapi yang dihitung mengapa saya tidak dapat tempat terhormat? Itu yang dimaksud abidun nufus. Dia sebenarnya tidak menjadi hambanya Allah, tapi hamba diri sendiri. Walaupun bentuk lakonnya itu lakon salah. Ya, mulanya bentuk lakon itu tidak bisa jadi ukuran. Tapi yang jadi ukuran adalah ketundukan nurani terhadap Allah sampai perlu aku itu harus tunduk kepada Allah. Ya, tapi yang sing mateni wong sing diceritakne ya. Salah 90 sampai genep 100. Mengapa kok sampai dia punya kemauan lari menuju kepada desa yang dituju tadi? Itu kan karena ketundukan dia kepada Allah. Nek menurut kepentingan dia loh, ngaku mateni wong iso kok. Ya apa pentingnya aku hidup-hidup? Ya ini apa pentingnya aku salat hidup-hidup? Enggak ada pentingnya. Jadi tapi kalau dia tunduk, hati nuranimu yang tunduk. Sampai posisi pilihannya sendiri pun dia enggak milih. Biar Allah yang milih. Begitu. Akhirnya menjadi kekuatan keimanan yang luar biasa. Nufus as-sahwani. Terus upama gak nufus sahwani ya mungkin dia berani sengsara, melek, bengi, riadah, rialat. Utawa mungkin mulai nom karena usaha anak unan-unan yang mantep ning pikirane rajin, pangkal, pandai, hemat, pangkal, kaya. Karena saya pengen pandai dan saya pengen kaya, maka saya harus berhemat, tak hemat-hemate.
rajin-rajine koncone turu ndek melek maca buku. Koncone jajan ndek ngempet ora wani mangan. Sampai ususe klek. Wah, itu secara syahwat dia enggak nuruti. Secara nafsu mungkin dia enggak nuruti, tapi ternyata dia diperbudak oleh bagian dunia. Wong, kita-kita yang mayang. Aku kepengin dadi wong sing pinter, kabeh wong sing takluk karo aku, hormat. Aku anake tukang bijak tapi pinter banget. Ya, kita memang sekedar balas dendam. Nang perkara biyen bapake iku tau diwek wong sugih, tau diwek wong pinter. Aku dadi anake bapak ora trimo. Aku kudu naklukno anake kok. Ngoten iki. Sampai ya marane ngene. Wong tuwa. Ngoten lho. Anu Pak, sampeyan nek kepengin itu wong akeh dihormati wae sampeyan ukiri aja rialat. Meniki Joko Montrone iki sun amatek adi. Adi ning diri. Sapa nyawang ingsun iki bakal kletek-kletek. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Niku lek diangen-angen mereka sebenarnya juga enggak memenuhi syahwat. Tapi ternyata puncak cita-cita mereka itu hanya khusus. Kepentingan yang akan kembali kepada diri sendiri dan itu dia. Dia tidak pernah berpikir bahwa Allah dia wong mbok yo ben. Aku memiliki poso, riado, wiridan, ngalah. Ini ora kok masalah apa-apa ya. Pokoknya supaya Gusti ridho marang aku. Soal jatuh gak jatuh aku ora urut. Jadi pun bener-bener nol. Niki sing jenenge ibadur rahman. Lek sing mboten ibadur rahman ngoten niku. Malah ilmu sok-sok niku. Niki kathah kasus ngoten niku. Sing asale niku jenenge thariqah niku maknane dalan tumuju teng Allah. Karena jadi kepentingan duniawi malah thariqah niku nggih rebutan kedudukan. Nalika sik zaman abahe ngoten. Niki sik bener lakone thariqah. Bisa tiga putrane rebutan kedudukan karo mantune. Lho niku lagi. Bisa enek to. Ujare anta maktubi, warido kamatlubi. Lah kok perkara nek murid salaman rono sowan rono kok keloro ati lho niku ya. Sak dene iki nyembah apa to ya, Ben? Lho jauh niku. Mboten usah dianu lah nggih. Sak dene ora perlu terjadi. Mengapa itu sampai terjadi? Ya karena itu orang nyembah Gusti Allah. Ya tu nama Allah ilahan akhar min wa'u. Mula Allah Ta'ala dawakan apa ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ngoten. Apa kowe ora tau ro ceritane? Wong sing ittakhadha ilahahu hawahu. Ittakhadha ngalap sapa man ilahahu ing dadi pangerane man, dialah pangeran iki hawahu kesenengane. Ternyata kesenangan itu bisa menjadi Tuhan, lalu diikuti seluruh perintahnya dan dia nggak berani maksiat terhadap kesenangan itu. Sekali kesenangan oleh pemerintah, ngalor, nggak wani muncul. Itu mutus nih, pokoknya gue lagi kepengen penak, sok minggu ngoro ning omahku. Itu minggu ini kita lah. Karena kesenangane, ora wani, jojani waktu gak wani. Janji loh. Pokoknya jam 10. Lek keluar jam 10 aku wis mau metu sampean. Ini diancam ngono tok iku lho, masalah jam 7 itu wis gradap-gradap. Jam 7 lho itu kok ono jam 10. Tapi lek ngancam Gusti Allah itu ora wedi blas. Jan ora wedi blas. Pokoke hayya ala sholah gitu salah. Mana perlu ditutup kupinge ngoten. Iki jane wong ngazan keluar nomor piye lho ngoten bareng. Lek sing ngancam Gusti Allah ora wedi, tapi lek sing ngancam itu kesenengan ngono tok, ning kelangan kesenengan ngono lho, iso bali apa karo-karuan. Ternyata kalau ngono, jadi iki contoh sing biasa dialami wong sepuh-sepuh gitu. Dikongkon lepas halang gitu mantu olayan terus diijati kok gitu ayo wis gitu mantu. Tapi apa ya, kayak soal mantu di jauh gitu. Jadi persoalan yang lebih penting daripada selain itu.
Seakan-akan seluruh potensi kegiatan aktivitas bondo dunia hawa silakat macam-macam itu dikerahkan semua untuk supaya lah pendiri mantu sukses. Ya apa ya lek ngono ora iso. Tidak jadi diurut-urut dan kesenangan jadi. Ora soal kepentingan. Laginya tidak. Tapi ya dia ketika itu ada dari itu men sekedar diurut-urut itu jangan nek wegah gila uang. Lah apa to? Wegah gila iya tapi gak wegah gila uang. Kowe bantu atik ndarep adik mantu pertama kok gak gelem ngramekne meneng-menengane jane wegah siku wong kok piye lho. Wis dijualne ngono kuwi tak lho kamu weteng sampai sawah didol. Sampai wani lek perlu ya masih gak kedol sawah ya sertifikatnya lebokne bank oleh kredit di gawe dengan harapan oleh dua nakah. Ya biasa kabeh. Itu nek dihitung itu jane persoalane apa to? Yo gede wah kalau digawe tamune ulang-ulangan. Wah, paling yo pengen oleh wah. Wah, ini manggap kesijan. Paling nekakno hadat alwi. Nek pengen oleh ngoten iku tak lho gitu. Jadi apa to niku? Yo ora apa-apane gitu. Yo bar yo pada kesel. Ya gitu ya. Masyaallah, enten lho, yang sing ngungkap ngoten iki. Ini jelas orang kuat-kuat ya. Ini wis apa eneke ngene lho, pomong enek kanca tangga sing ora ketunjang liwatan ya njaluk ngapura kena jar to. Wis sepurane pancen wis piye keadaane memaksa sing penting bocah kuwi dinakno ae. Lha dadi manten selamat. Anak putuku paringi manfaat barokah solusi sore bar to ya. Ngapa kok mesti iki gede-gedenan wong. Perintah Kanjeng Nabi aulim walau bisatin. Jauhnya selamatan walimah. Senajan medhi siji. Nek ukurane wong Arab dene medhi siji cara wis ditek ah. Sempajan ngon-ngon medhi siji cara mereka udah umum. Maksudnya ora 50-an, atusan itu biasa. Cara mereka kayak anggur wong bisa duwe kandang titik 10, 5, 6 itu kan umum lah ya. Jadi selamatan belas titik bintang tangga kiwa tengen kiwa aku nopo didiuk ngene ngene langgar. Ya enggak. Ini tadi kalau nanti pendapat ngoten ya mantul teng kula di. Jajal kowe sok ben mantul yo ngoten lho. Ya mbo ya sok ben aku ya ora mantul. Iki jadi mesti kula maksud apa to? Ternyata logika kula panjenengan. Niku lek dipol. Itu motivasinya ternyata bukan Allah. Motivasinya ya ora pantes. Ini juga. Termasuk kemudian kadang-kadang kalau ya. Nek pas ngoreksi pas benar itu pas ada benar. Kalau ngoreksi awak lebih ini apa tuh harus jual pengajar iso nggugu golek klambi sing resik ini ya. Terus malah diri motivasi. Wah, memang tak mayangkara berdino kok. Yang ini pagawi kuat. Lah kok pagah ya napa? Kok mesti duwe ambisi, pokoknya setiap saya tampil harus bisa. Gitu. Ini motivasi apa toh ngono iki yo. Padahal dia jenengan misalnya pemenang lanang-lanang itu ora pate merhatekno lho jane. Ya sing rasa titan iki wong wedok cuma ane to ngono. Wong wedok niku titan. Jadi tujuan untuk jadi guru teng pondok putri teng Mbak Ibrahim. Enten murid kula niki sing ngeritik ngoten iki. Wah, bosen kok sarung iku ae. Tapi iki bisa kok merhatekno sarungku aja tuh. Gue sesuatu yang jadi sarung aku. Ini gue pengen enten cerita ini, tapi mau cerita apa ya kena apa dong? Yang penting kayak suci bersih. Kok mesti kita harus tampil bijak itu apa? Nah itulah tuntutan nafsu, tuntutan hawa. Seakan-akan yang namanya kesenangan itu menjadi barometer, menjadi puncak seluruh sukses. Padahal enggak juga. Mboten bisa nyatane menjauh lho ya, blak-blakan ngomong enek manten anyar. Wadine sewane 8 juta. Tukang riase 15 juta. Sewa gedine 50 juta. Iku niki karo sak mersine pisan ngoten niku. Nah, manten niku mesti mak mersi kowe patek.
Kok mesti video mobil sing apik anu. Padahal iku kok nek arep difoto, di-setting, kenang-kenangan ngoten tok ta, ya. Tapi ngantene iki lek wis mlebu kamar malah ujo lho, Pak. Lagi dipikir lagi lucu, waktu itu dipikir, nah foto jadi itu tuh nuwekat nuwe kelambi luaran-luaran. Tapi kalau ada harus dicoploki untuk memadu kasih sayang yang sejati ini dipikir oleh kau ujo. Duh, sama nangan-nangan coba. Mulai lagi. Mula kan Nabi jawab ngeten. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lima ruya anu ta'isa abdud dinar ta'isa abdud dirham ta'isa silaka sapa abdud dinar kaulane dinar ta'isa silaka sapa abdud dirham kaulane dirham. Itu apa tenan menene kaulane dinar iki silaka kaulane dirham iki silaka. Lah mosok mun perkara mburi-mburi sak keteroneket ngoten mawon. Iki wis dimulai awake urung dirau iki jenenge iki terbete. Wis iki. Semacam insyaallah sakit sawen nang karo mobil awak urung aktif mobil iki terbete sik. Bersih mobil dari iki disalahke. Kemudian lagi bener-bener dadi kawulane bondo tenan ngoten. Dia jan melang-melang dipelalah dia turu ning jogo mas sing penting omahe selamat gak diantemi wong tapi dia masuk angin lho jadi lagi iki kira jare omah ki arep digo melindungi diri tapi lah kok malah dia malah ning jogo melindungi omah lagi kuwi yen kula mriko enten damel pager omahe dipageri mergo kuwatir ana wong mlebu pageri asli ngoten ram-raman mesti mendikat terus temboke niku nggih dikerame ya. Lah omahe tetep pasar. Ini dilalah niki akeh itu nyendek sepeda tempat grip ya Mbak ini. Itu rezepen ya wae kira-kira dianggal mergo kuwatir lek kerame kejual. Niku akhire ngarep kerame niku dipageri prener. Iki beneran kaya jane. Iki opo gunane pageri dikerame kabeh ngono. Ngarep iki ana pring sing selengkah nggih kendaraan sepeda wong. Nggih kate ngono lah apa iki pageri pring lak yo wis. Jadi kadang-kadang logikane wong sing mengabdi kepada dinar itu lucu. Logikanya lucu. Iya. Jareke dhek njeluk duit itu nggih nyenakne awak. Tapi nyatane kwalik niki awake ora penak malah dinare sing disimpen. Nyelametno dinar sampai iso toh nyawa. Itu niku lagi. Dipikir iya to. Mulane kita Nabi nek dawuh jelas, cilaka tenan wong sing ngawulane dinar. Ngawulane dinar apa dinar? Dinar numpuk niku upama sampean mati ya langsung dadi kaya wong liya. Kaya anak lho. Ora ndang kelendar orang didik anak ini. Sejarane wong tuwa dijoli nggih main, nggih ngombe, nggih mendem ngoten. Wong tuane sing kuburan katut oleh kesempiok desa. Nah, timbangane ngoten wis ora usah dipentingno lah. Napa sing enten niku amanat dan diserahne dhateng sing butuh. Itu enak. Nggih. Wa haula'i utawi mengkono-mengkono abdi dinar kawulane nafsi iku hum utawi haula iku min abidil adat. Saking setengah saking pira-pira kawulane adat hitungan. Pokoke hitungan jumlah akeh janggal diwae situ merat. Dolo sing akeh. Bayu lari sing akeh. Pokoke serba sing akeh ngoten iki. Al makni kan dikersakaken kabeh dikoli kelawan Allah Taala azza wa jalla inna kullaman in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum ati yaumal qiyamati farda. In ora ana kuluman utai saben-saben wong bisa mawati dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi illa atir rahman kejaba mesti teka tengersane pangeran abdan kali dadi kawula. Siapapun sebenarnya
di dunia, di langit, bumi ini semua tunduk dan menjadi hamba Allah. Jadi lah anak uang orang tunduk jadi hamba Allah itu berarti mendia. Secara alami, fisik, aturan hidupnya, ambekan, jantung berdenyut, meripati bisa kerja, darah bisa mengalir. Itu semua adalah aturan Allah yang ditaati oleh tubuh itu. Tapi ketika ada perintah sujud, tak belum sujud, itu namanya mendia. Adalah aturan fisiknya teratur, begitu aturannya Allah. Ibadur Rahman, abdan lirrahman. Tetapi kok daerah mana perintah malah mementingkan sesuatu selain Allah, itu lagi balik salurannya. Begini fisik yang sehat, ambekan yang tertib, detak jantung yang normal, figur yang bisa dilengkap-lengkap. Ini saya kan itu juga sujud, juga rukuk. Lah kok malah ora ning sekedar pengen nikmat nang dunya, dia senam. Walah senam nek beroma kira-kira jam kuat. Tapi kalau terawih lang masih lah patang rakaat lanjut, patang rakaat lanjut. Itu sumbut. Laqad asa teman-teman ngitung sapa Allah. Hum man fis samawati wa ajalan teman-teman ngitung sapa Allah ning man fis samawati ajan kelawan ngitung temenan. Wa kulluhum utai sekabiane man fis samawati iku ati bakal teka ing Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat fardan halis satu persatu. Dengan sowan dan pengertian Allah itu satu-satu. Dan sama akan dimintai pertanggung jawab. Izin tak kayak bukan buat dia bro. Izin tak kayak awak sehat buat dia bro. Satu-satu. Dia kurang mesin. Gitu. Kalau orang rawat dia. Makanya nanti itu ikut yang itu rawat dia. Makanya orang tahu nyawang yang medeni jadi bibit ini orang kena. Ngerti itu sawaun alaihim anggar tahun amlam tinggirum layu ini. Sawaun itu podua. Bocen-beni kalau gak bocen-beni panjang. Ini namanya orang ngantri, lagi ini gitu. Ini makanya ngaji ini orang ngecek nang iso ora iman ada. Ngecekne sing percaya kata niku mawon. Mila nek ningali niki sedaya, wa'lam lan ngerti sapa sira. Anahu sak temne kelakuan iku layak tahaya ora siap. Hadza suluk iki ngambah ila hadrati malikil muluk maring pangarsane malikil muluk. Illa liman kejaba kedue wong wafaqa kang nulungi iman sapa Allah Gusti Taala mulur Allah diparingi pitung lima arifati nafsi maring mengenal diri sendiri. Jadi modal pertama orang itu untuk mampu mengadakan perjalanan rohani menuju Allah itu setelah tahu posisi diri. Ya aku ini Allah. Jadi selama dia aku kok lho, isih menteng aku dengan dia ora iso. Tapi lek wis mulai ngerti, iya aku iki Allah. Itu baru nanti akan muncul gerakan menuju kepada ketujuan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertama kali wong sing pikantuk pitulung saking Allah untuk bisa meningkatkan menjadi orang baik, itu yang harus muncul lebih dulu adalah kesadaran dulu. Kesadaran bahwa pancen aku iki kawula siji. Nomor loro, ternyata sing tak lakoni selama iki ora pokro. Wamalan bareng rakibat kan nglakoni apa nafsu alaihi ing atase ma bayane min madzammi sifati saking pira-pira sifat sing tercela. Cara Jawane ndelok cithok lah. Ngiloni cithoke dhewe iki milo. Wah, salah tiba cithok kuwi bengkerok kok ngono kuwi. Lah wis ngoten niku mengke terus budal adus. Lah nek cithoke dhewe ora roh ya kon adus ya moh. Jadi sebelum orang itu melangkah suluk pertama kali yang menjadi pendorong awal adalah pengenalan diri sendiri. Bahwa dia itu seorang hamba, lalu mengenal diri sendiri sejumlah apa kekurangan-kekurangan saya. Kalau ngerti watek dasar setiap apa yang dia lakukan itu selalu cenderung condong kepada yang jelek.
Dan yang namanya nafsu selalu berusaha untuk menguasai kehidupan, tapi tidak mau dikuasai oleh yang menciptakan kehidupan itu sendiri. Terus nanti waman utai sapa wong ku arafa ngerti sapa man. Zalika yang mengkono-mengkono lakone atine dhewe, nafsune dhewe. Minafsi saking nafsune man. La yazalu mongko ora gingsir-gingsir sapa man iku mutahiman curiga lah maring nafsu. Musian tur ala dzonnahu ing penyonone man biha kelawan nafsune dhewe. Dia selalu curiga pada diri sendiri dan dia selalu suudzon pada diri sendiri. Gua aku ge elek ngene iki. Liate ketok semangat mendo. Biasane iki maca Quran iki aras-arasen. Iku maca Quran kok iso kaya wong marui ngene iki jenenge apa? Perlu dicurigai itu. Perlu dicurigai. Artinya apa yang mendorong dia? Itu yang harus dibenarkan. Tapi aja kok terus Qur'ane sing dilereni ngoten lho nggih. Kadang-kadang niku kula jenengan sing sering niku kan salah tembak ngoten. Wong sing salah ki niate sing dirubah kelakuane. Niate panggah salah mawon iki keliru terus. Nek sing salah niate, sing kudu dibenerno nggih niate. Contone malih sing sering kula nggih contoh pamane. Anak wong ndung muni ngene. Walah jariah ora usah akeh-akeh, sithik lah sing penting ikhlas. Niku lak unen-unen sing ya napa nggih? Wala ngisi uplung masjid akeh-akeh lek gak ikhlas ora ana gunane. Sithik orita lek ikhlas. Niku unen-unen sing paradok. Anane kuwe ngetokno sithik ya mergo gak ikhlas. Ngoten lho sakjane. Lek kowe ikhlas tenan ngetokno mesti gak sithik. Ngoten lho nggih. Dadi iku mengampi-ngampingi atimu ae. Sakjane sing muni sithik lah lek ikhlas ngono kuwi sakjane atimu nafsumu melok nunut. Nunut kepentingan ketika pakai tameng, topeng, ikhlas itu tadi jadi benar. Sakjane maknane aku iki medhit. Ben medhitku ora ketara, tak tutupane nganggo topeng ikhlas. Lha ngoten. Jadi ora kok terus wah aku wegah jariah kok akeh-akeh wegane apa? Lah aku lek akeh terus malah pamer iki. Malah gak ikhlas aku tak sithik ae. Niki padha karo muni ngene, aku wong ikhlas lho, delok lho, ikhlas aku. Lha padha ae. Bener kowe gak mamerno sedekahmu, ora mamerno jariahmu, tapi mamerno ikhlasmu. Berarti ora ikhlas. Ruwet nggih. Mulane soal nafsu harus dicurigai terus. Yang dicurigai bukan lakone apa tumindake amale sing apik. Sing dicurigai adalah tuntutane nafsu untuk oleh bagian dari apa yang dilakukan. Mergo apa yang dilakukan itu dudu bagiane nafsu, tapi itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu persoalannya. Lha sing penak piye? Ya tepak ya jare ayo sing akeh. Dene ati grundel, ya ati grundel ku sing kudu diganden. Atine sing diganden, dielingno aja ngono. Oh, kadung ngumplungno jariah ning masjid 10.000 ya bene to. Ya pira-pira Gusti Allah gawe lali kowe iku mang sing mbok lebokno 10.000. Aduh ngono ya alhamdulillah malah ngono ku jenenge kowe ikhlas tenan. Ora sengaja tapi malah ngamalmu apik. Tapi aku gelo, udah apa kok gelo ora melok duwe kok gelo. Jadi ya ati nafsu itu kudu digrenengi dhewe ngono. Jadi upamane sing ngrekam ngono kira-kira ya apik ya nek genang-geneng ngoten. Lah iya lah tapi ya piye. Mosok itu dicokil kotak masjid ya ora pantes ngono. Nah tapi ya aku ya butuh tenan ya sakjane mau ora kadung kejegur ning kono. Aku tuku rokok iso rong cepat lah iku malah iku mang keliru ya. Mestine sing dicemplungno 500 kari keliru sing 10.000. Kare 500 yo rokok ora ngeler ngene wis. Ya sebentar langsung perkara ngono iki imane ngomong. Perkara ngono ora ngerokok apa sampai mati. Ya iya ya ora sampai mati. Tapi yo gak nyekel duit piye. Iki ku genang-geneng dhewe ngoten. Padahal kudu dicurigai nafsu niku. Akhidan khidrahu minhu.
Wong sing mengenal diri, mengenal nafsu pasti dia akan mengambil sikap untuk selalu hati-hati. Akhidan wong kang ngalap khidrahu ing kewaspadaane man minasake nafsu. Dia selalu waspada pada diri sendiri. Justru dia terlalu getol. Biasanya iki orang sampai nemen-nemen tahajud tahajud sampai dingklak sampai di nganu orang ngereken waktu. Ini kok kudu dicurigai apa iki? Oh alah. Tibake duwe karep. Dia iki ngeser anake iku lho sing niki mami masjid kira-kira. Kenalan ning alun-alun pas istighosah kok tibake anake takmir masjid kono iko ngono. Ah iya percaya kok terus. Tapi piye carane kenal iki bingung wis tahajud kok wethu. Terus mergo kelingan jenenge sapa ngoten terus di-Fatihai. Biasane ra tau ilah kadurati mulai ilah kadurati. Bapak ibu era tau didongakne lho kok pacane didongakne. Ilah kadurati Mbak Mardiah Al-Fatihah. Walah, iku maca Fatihah sampai ping pirang-pirang ewu ngoten. Iki mbok ya sing imbang ya ora salah ya mending duwe sir-siran terus diwacana Fatihah mending lah timbang terus dijak mojok ning ubalan kono terus mari ngono. Wis malah maksiat kabeh iku sik mending dhek mediane media Fatihah ngono. Sik luweh apik katimbang sing langsung maksiat. Tapi itu celak perlu dicurigai. Bukan soal Fatihahnya, tapi penggunaan Fatihah untuk sesuatu yang terlalu rendah. Nah itu mesti karepe nafsu. Nah itu harus dibenerkan. Nafsune sing dibenerno, duduk ngamale. Mau ngamale wis bener kok. Ngamale wis bener. Nek orang ngono, lek sampai dhek gak ngati-ati. Nafsu itu tidak dicurigai dan dia tidak pernah suudzon kepada nafsunya, wa illa lamun ora wa qa'a maka tumiba sapa wong tumiba fil ma'asi dalam pira-pira kemaksiatan wa dzunubi lan pira-pira dosa min haitsu la yasuru saking sekirane ora rumangsa. Wis nglakoni dosane gak rumangsa. Mboten mergo napa? Mergo ternyata ini wau dia menyembah diri sendiri tidak terasa. Menyembah nafsunya tidak terasa. Bahwa ternyata dia itu tidak mengajar, tapi dia ternyata ingin menumpuk dirinya supaya dihormati murid-murid. Wangel itu. Lek ngono kuwi gak nyembah Gusti Allah, nyembah murid. Lah kira-kira murid sing salame teplek kandel ngono ya mbok hormati sampai kowe kesel-kesel ya mbok temoni, tapi lek kira-kira murid sing anake wong melarat sandalan jabit ngono salah ngono. Mengurus saya kan moni ya ngono to San. Nah niku ketara. Kalau ternyata untuk mengekang nafsu niku sulit. Nun saya lagi pengajian ngeten iki mboten peduli niki. Sing ngomong ya keterak, sing ngono ya keterak wis. Umpamane niku nggih dandan-dandan kok nggih. Dandan-dandan resik-resik niku kadang-kadang awake dhewe malah tengles. Mosok resik-resik sing dirusi liyane tok terus awake diumbar kotor ya ora pantes nggih. Jadi kaya kula iki blak-blakan mawon lah ya. Elek diomongne elek, apik diomongne apik. Umpamane sing kabeh belajar kok nggih. Tapi sing penting punya tekad untuk selalu napa? Ngepres nafsu. Itu harus ditekad. Mboten ngoten nggih. Dodro. Kadang persoalan sepele kata sing kula critakne wau. Ming perkara dan jauh nggih, urutane namung sepele. Perkara niku namung ingin tampil beda setiap saat. Pokoknya angger tampil kudu siji klambine, tampil kudu siji klambine. Berarti kan dina iki namung 7 dina to. Berarti aku kan kudu nglambi 7 werna. Sarung 7 werna. Gitu nggih? Nah, akhirnya terus mongko duit sing dienggo tuku ku ya akeh. Nek klambi siji wone kabeh totale 50.000 kan kudu duit 350.000. Akhirnya terus delalah pas duit tenan, duit 350 tenan. Mergo arep dienggo tuku klambi 7 werna niku wae. Semaro-maro enek uang butuh. Anu. Bron. Anak kula niku sakniki wayahe THB mboten duwe duit. Ini pun kelas akhir mungkin lah mboten katut THB lah mboten saged ujian akhir mungkin. Masa ngono mbok kula niku ngambil artone. Mboten wis perang lho, Pak. Jane yo duwe 350 akhir tak kudu klambi. Dadi tangga ya butuh ngono wis nok nik kata nggih.
Jadi gue ati gak dicurigai, gak dipolne sisan. Jadi pentingnya kelambimu itu sak pira ta? Upama kowe ora kelamben sing rupane sejo apa sampai mati ning dalan kok piye? Jadi iku jujurane dhewe awake itu. Ya, tapi kan gue lek sampai ora gelem nyili duit wong butuh iki lak kowe berarti wis dadi wong medhi. Lah terus apa gunane? Wong nyatane sing kedunungan kepothokan diparani wong kerepotan delalah ya kowe duduk tanggamu sing sisih kuwi. Ya berarti kan sing nekane Gusti Allah. Berarti lagi diperintah. Diperintah ya wena ngono. Ya nafsune sing jero ku mbantah. Ojo aku lek diwane lek gak setuju klambi ngono. Wis ora. Iku mesti ora. Aku kiai kok lah. Sepenuhnya sepele iki. Enek menggo iki lho. Aku ki kiai. Kiai aku duloman ngene. Lah kok malah ketok emang medite ilang, ora sida medit, tapi selengke dadi kesombongan. Aku iki kiai. Seakan-akan lek jenenge kiai kudu loman. Mleset neh niki. Astagfirullah. Keliru neh. Jadi ternyata untuk loman itu ora kok mergo kiai le. Ya kok diseneni neh. Niki omongan tengah ati lho kula omong nih, kula rekam kula tokne niki. Aku iki kiai kudu loman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora ngono, ora kok mergo kiai. Loman iku ana perintah Gusti Allah. Aja kok mergo kiai terus kowe loman. Keliru kuwi. Terus piye gak sida lho. Keliru neh, lek gak sida iki keliru neh. Lek gak sida lah berarti gak sida ngwehi kowe. Ya tetep sida diwenet, diutangne kono. Tapi aja kok krana kiai. Ya krana pancen diperintah ngono lho, penak. Tapi ya kok gak balik. Alah iki ra medhit neh. Dadi blesak-blesete nafsu niku mesti siji mang dijak loman mo. Basa ngoten mlebu gelem loman tapi njaluk bagian ben terhormat dadi kiai. Lho ngoten niku ngalih neh njaluk bagian maneh. Dene pancen blesak-blesete niku angel. Dan iki lek mboten dilatih dadi wong awas jenengan, ngawasi atine dhewe. Niku keblocok keblowok nglakoni dosa ora rumangsa. Kaya ngoten lek diterus lek dadi dosa. Aku iki kiai. Kiai kudu loman. Dadi nek gak kiai gak oleh loman. Bukan ngoten. Berarti kan dia sudah menvonis diri seakan-akan sayalah yang harus loman. Dan para kelingan. Nabi Sulaiman tahu duwe rasa sombong sithik akhirnya diuji karo Gusti Allah. Karena sakit sugihe pengen menjamu seluruh makhluk sak dunia pengen digawe pangan kabeh karo Nabi Sulaiman. Karena sakit sifat lomane. Tapi lali lek urusan makhluk itu urusan Nabi Sulaiman. Ngoten nggih. Nanti mireng to critane ngoten. Akhire kali Gusti Allah, ya wis kono. Ya wis kono. Walah niku sing jenenge pesta persiapan prasmanan niku wis pirang-pirang puluh bengi disiapne. Niku ternyata iwak kok laut sitok mawon wis mangani ambengi Nabi Sulaiman dadal entek kabeh. Akhirnya tamu-tamu liyane ora uman. Niku lak nun sewu ngelingno lho senajan kowe loman sugih tapi aja nun sewu aja kok terus serakah ingin menyelesaikan seluruh masalah. Juga enggak boleh. Hati-hati. Keserakahanmu itu loh yang jadi soal. Orang kok soal lomanmu, lek lomanmu itu bener. Tapi bahwa lalu kelomanan itu kamu pakai ancek-ancek untuk meninggikan harga dirimu, nah itu ya enggak boleh. Karena yang namanya kelomanan itu bukan bagianmu, tapi itu bagian Allah Subhanahu wa taala. Yo ngono kok seakan-akan sing iso nyelesaikno persoalan bangsa itu saya. Kalau tidak saya enggak bisa, kemelarat mendah. Bukan soal itu. Kalau soal kamu mau menyelesaikan soal bangsa, monggo itu namanya kepedulianmu pada bangsa. Tapi bahwa lalu kamu menvonis orang bahwa ini enggak bisa, harus mundur. Lu ngono sing gak apik. Begitu ya? Ini bukan persoalan apa-apa. Kita kok terus gak ridho, enggak. Memang ini persoalan sulit. Karena persoalannya wong akeh, persoalan kolektif, ya ayo to dipikir kolektif. Lek persoalan-persoalan pribadi, ayo dipikir secara pribadi. Aja kok terus ngono lah, pokoke lek ngurusi ora aku ora dadi, tenan ora dadi. Ora iso kowe. Yo gak ngono ae, wong iki duwe persoalan dhewe-dhewe lah, duwe kemampuan dhewe-dhewe. Oh, mosok susi tok duwe
Nun jauh di podo-podo tukang, susi tok cilik ndak ngoten. Dadi tukang, terus sampean lok nek tukang kok ndak ngono kuwi lek maku sing dhuwur ora gaduk. Ngoten. Tukang iso sing cilik ngono cilik nek maku mau ngangkat palu rada gedhe sithik ora kuat. Tukang iso gedhe lemu kaya aku ngene lho. Iki lek nyekel ganden kuat gedhe paku dawa barang iso ngencepne ngoten. Lha mangane oke. Sing sitok tukang sing anu cilik, tukang kok kelemon gedhen ngono kuwi apa ya kuat menek lho ngoten niku lho. Akhire melok-lokan ora ana bare to nggih. Kapan? Lah arep dadani omah kapan nek melok-lokan perkara tukang ngoten niku. Ya ayo to nek kowe rumangsa dadi tukang, lakukan apa yang terbaik menurut posisimu. Ojo terlalu ngontrol sing kenemenen. Sing penting lak wis ana pesene to. Iki kowe sing nata, kowe sing maku, kowe sing graji, lha iku sing nyiapne ondro wis genah kabeh lha apa to. Kok iso pendelikan kaya ngono kuwi lho. Nah, mula saka niku lek diurut-urut kan sakjane kok ikhlas ngono kuwi ora, itu namanya dia menyembah diri sendiri tidak terasa. Maka efeknya, madorotnya itu jelas akan merembet kemana-mana. Jadi gue lihat dihitung secara sosial. Tapi lebih dari itu, dia menyembah pada diri sendiri. Itu namanya sudah ngelirwakno Gusti Allah. Mila Sahibul Athalah ngemutaken waqat nabaha. Lan teman-teman ngelingaken sapa al-muallifu Kiai Musannaf Kiai Mu'allif rahimallahu taala ala hadza ing atase iki soal curiga dengan nafsu. Ya ben dawahaken ngeten. Aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin ar-ridha 'anil nafsi. Wa aslu kulli ta'atin wa yaqdhatin wa 'iffatin adamur ridha minka anha. Aslu kulli maksiatin utai punjer pokoke saben-saben maksiat. Wa ghaflatin lan lali. Wa syahwatin lan syahwat iku ar-ridha krana ridha anin nafsi saking nafsu. Suwali wa aslu kulli ta'atin utawi asal usul punjere saben-saben ketaatan. Wa yaqdhatin lan kebangkitan, gumregah, wa ifatin lan penjagaan diri dari kemaksiatan iku adamur ridha ora anane ridha mingka saking sira ora ridha minha anha saking nafsu. Setiap perbuatan taat itu pasti pusat awalnya adalah karena kita curiga pada nafsu. Sampai wani salat niku. Mergo sampeyan curiga iki nek turu wae wis gak iso salat, kudu salat. Jadi krana panjen nafsune wis ora direken yo salat, maka jadilah amal yang namanya salat. Tapi lek nafsune usul turu salat subuh kuwi kan dawa. Kuwi jam 4 luwe pira sih? Luwe 5 menit kok. Aku mau bar deloki tanggalan. Lah apa lek deloki tanggalan? Waktu salat subuh kuwi enteke jam 5 seprapat. Dadi cik ana 3 menit luwe. Turu sak seran wis ora ora ngoten iki. Turu ya turu tono. Turu ser. Digugah nek. Jam 4:30 lho. Wah 5. Kodok iku jam 5 seprapat, iki 4:30 digugase to. Yo ngayal ngoten. Mergo nafsune niku dijarne mawon. Niku mesti salat kodok. Suwe-suwe gak salat subuh niku. Wong salat subuh ya mesti jam 6 jam 7. Ngoten kadang sik nekat. Wong wis kliwat. Lho ya wis jam 5:30. Wah, salat 5:30. Alah tapi wong salat kodok kuwi engko ya kenek wong kodok iku salat duwe wektu kok ngono. Ya malah mesisan ngoten. Niku kawitane wong wani melanggar niku nggih krana asale nafsune duwe usul dituruti. Ngoten. Nek nafsu duwe usul kudu dicurigai. Apa kok kowe mau? Kudu dipaksa. Lah itu namanya mujahadah. Ora terima jihad, tapi mujahadah. Memaksa diri sendiri. Curiga terhadap nafsunya. Jadi lah usul sithik kudu ditolak. Minimal mauquf. Kusik. Apa kok pengen ngene ngoten. Biasa ada orang ngene kok ngene. Harus waspada betul. Gitu.
Begitu pula munculnya maksiat. Orang wani bangkang perintah Allah itu jadi karena usule nafsu. Mula salah satu trik, ini salah satu kiat bagaimana amal baik itu cepat terselenggara, aja disemayani. Ngoten. Kanjeng Nabi lek pesen lek atimu wis ana krentek niat sing apik, enggal-enggal dilakoni. Aja sampai ngenteni waktu kedua. Mergo lek waktu kedua muncul, senajan terselenggara kaapian kuwi, iku biasane nafsu wis melok nunut numpak. Ngoten. Iki arep enek pengajian. Aku tak jariah 100.000 lah. Pas nyekel duit pas nyekel duit 100.000. Wis jariah 100.000. Tapi ora ndang diwene panitia. Wis ndang budal, sesuk kena pengajian cek kurang seminggu kok. Bisa sesuk wis mulai nafsu niku duwe usul. Sik to 100.000 ngono. Kepentinganmu ki cek pirang-pirang. Pengajian kan urusane wong akeh. Nek 100.000 wong anggarane wis 1 juta kok. Ki jumlahe wong 1.000 kan yo. Jumlah jamaah masjid ini 1.000. Lek gelem urunan 1.000 kan ya wis cukup. Lah kowe urunan 100.000 dhewe lak kowe padha karo nyerakai wong 100. Iya ya. Kakehan 100.000 ngono. Tapi ora pantes mosok aku sugih lah wong ki melarat tok. Mosok aku sugih mek 1.000 ora pantes ae. Wis 50.000 ngono lah medhun menyang. 50.000. Iku mungkin lah bubrah kabeh. Ya metu 50.000 tapi ya wis ora ikhlas. Gara-gara dindindi. Jane lane kok enek panitia teko. Anu Pak niki badhe enten pengaosan jenenge badhe nyuwun pinten. Mun kula nyumbang niki 100.000 ya nyah wis. Baru wis ditinggal, aja dipikir. Nek saged ngoten mengke seluruh keapian itu bisa cepat terselenggara. Lek gak bahasane sakniki napa? Terkontaminasi, tercemar niat yang enggak bener. Tercemar kepentingan nafsu sing wis melenceng. Sing mestine mligi iso manteng ning Allah, nafsu melok nunut. Upama gelem kadang-kadang sok nek iblis sing pinter. Oh, baba ya aja mek 100 sabah malah ngono malah kadang-kadang. Asale niat pertama kertek pertama niku 100.000. Mboten. Niku besok jam kedua, jam ketiga, waktu ketiga enek sing ngusul. Kertek ning jero. Ya ampun 100.000. Wow. Piro? Sampeyan niku kaji lho. Sampeyan niku kaji, gak pantes lek 100.000. 500 ngono. Jareke mantu sampean pengen dadi lurah. Lah engko lek sampean cedhil-cedhil ngono lak mantune gak sida dadi lurah kok. Ya wis. Ya bener mudah. Dadi 500.000. Tapi ternyata sing 500.000 itu pelengkap kendaraane nafsu ingin wah itu tadi. Ngoten lho nggih. Jadi sing penak niku nek duwe krentek apa-apa sing pertama muncul ya itu cepat karena ilham. Krentek pertama itu sebenarnya adalah petunjuk dari Allah, itu namanya taufik. Itu yang nek dituruti itu dari Allah. Tapi nek sing wis kedua, ketiga, keempat ngoten. Lah niku wis campurane wis macam-macam. Terus piye ya puter leren gak ngamal. Ya keliru neh. Jadi leren gak ngamal berarti sampean pure ngoten. Angel terus pure. Ini bukan soal angel dan tidak angel ya. Niki persoalannya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Mengarahkan amal itu murni hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lane nek pengen teliti nih jenengan perjalanan rohani sak terus niku pengen gampang, yang perlu sekali ditekan adalah kepentingan diri sendiri. Niku pancen punjere niku tok kok persoalan ini. Napa mawon lah, anane anak wong tukaran, anane anak wong kemlelet, anane anak wong gak rukun, anane bojo lanang bojo wedok sampai pegatan, anane anak wala semacam-macam niku punjere persoalane lah perkara nafsu. Coba lek nafsu niku manut karo Allah. Iki betene enten persoalan-persoalan sing gawat niku. Ya wajar lah melenceng-melenceng sithik tapi ndang balik. Kados gambaran masyarakat
sing dicontohne dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat itu sampai punya kerelaan untuk biarkan aku tidak punya keputusan, tapi Rasulullah yang punya keputusan. Padahal jelas niku barang apa? Niku contoh bagaimana ketundukan sahabat kepada Rasulullah. Sahabat Abdullah bin Mas'ud niku, ini seorang sahabat sing ahli Quran. Suatu ketika niku nate ngawontenaken perjalanan. Perjalanan ngliwati desa. Pas niku ngelak banget. Kira-kira enten wong 10 napa wong 7 ngoten. Pas ngelak luwe mampir teng desa niku njaluk nun saya njaluk mangan, njaluk ngombe ora nek sing wae. Wong sak desa niku jan cetil sak cetil-cetile niku. Akhirnya sahabat Ibnu Mas'ud terus, saya mulai ngelak wis diempet sik. Nah, delalah basa metu teng jaba desa, anake lurahe niku, desa sing ditamoni kok anake lurah niku dientup kula. Kula kadut to kula napa sing entup niku. Niku kolajet mboten kena ditambani. Akhirnya lurah niku sadar lek iku mang enek tamu bek menawa iku mang iso. Kan susulan tamu kok. Usah disusul saestu. Abdullah bin Mas'ud itu dia bingung, iya aku duduk dokter, duduk tabib kok nambani wong ditutup kula. Akhirnya Abdullah bin Mas'ud kalingan, Al-Fatihah lima qiraat lah. Fatihah kuwi kanggo apa ae. Saya itu terus diwacane Fatihah terus disebul pun waras. Sering kese cerita, bangsa pun mulih, kalih lurah digawani wedhus pirang-pirang. Nek cara sampean terus dikae sinten wedhus. Enggak kula lho mboten mawon, tapi sahabat Ibnu Mas'ud mboten wani. Mboten wani. Basa dugi Madinah ajeng didom kalih kanca-kanca lho, kok dhisik aja didom sik. Iki jek urung jelas. Hukume nggawa wedhus ngene iki piye? Nah, akhirnya disowan Rasulullah. Rasulullah, ya gak apa-apa, aku njaluk bagian wong Fatihah sing ijazahi aku kok lho ngoten jenenge. Lah niku maksud kula napa? Ternyata kemenangan sahabat sampai mulya niku karena sahabat tidak mau mementingkan diri sendiri, mendahulukan pendapatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung saged naklukaken nafsu dhewe-dhewe tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutupkan donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi fi ni'mah wa ikrafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.